Jangan meremehkan orang gendut. Iya. Karena gendut. Karena orang gendut itu ada istimewanya sendiri. cek tanganku cek tuh gendut. Ya Allah, tidak ya Allah. Iki lho jempolan iki dudu jempolan. Mana gampang? Daerah kene. Ya saya iku Si daerah ndi sih? Blitar mulang. Oh, dengar guys. Iki awak ringkeh guys. Awak mulu kena opo? Mari ngecor. Ngecor opo? Ngecor tanggo. Ngecor tonggo. Kok anteng kok ngecor tonggo. Sampai aku di protol ya ngecor iki. Aduh. Iki awak ndri. Tutu Opo? Anu bego. Dibuka mah ya, Bre, sok gegermu kok ngene iki, sok mejo. Iki Joko Tau wis lho. Anu pemerkosaan iki waduh. Joko nang tukang tukok Jeporo lak ditatai. Jokir. Wong, kenare cici kon berban Iya kene iki. Mbok pernah koyo lorong. Iki ora gununge tengah-tengah iki jadi. Aku iki koyo bumi malah kali tak gawa. Kene keran iki kene. Iki mang ngecor kan jane awak. Iya guys, aku tak wae sih. Aku untuk kabeh. Ngewangi wong tuwek. Nek nyorekno aku. Ya lah mo. Ya aku gak tau ngejeti Berapa liyane wong. Mesti ya. Pepe. Sini-sini lek cerita kayak iki. Aja iku ngawur iku privasi. Men sing oleh ndemel bojoku tok men iku. Dalek kali iki jange kepok gelem terus mari nandukun bayi. Ya piye wong oleh Lah aku nandukun bayi. Dipeluruti kok. Kayak bayi. Cet bayi piye jare ngono lho. Jangan kipian cilikane lho gak dipijet bayi. Ayo kok sakal potong. Iya. Piye lho. Rasa wae guys meh. Bayi pijeti sing Ojo nemen-nemen ta, ya rontok kabeh awake iki, Nduk. Iya bayi tapi ya bayi gandel kayak gorila. Bayi kuwi lak gawe minyak telon ngene kok. Iya minyak apa? Iki yo gak gak minyak so beras kencur iku ben. Kayak minyak gas untuk iki diobong. Nah, jadi bayi ini ben lho. Nah, gak sangkal potong kan dulu bayi, gak pijet. Mana ireng nek ya. Ono buone ndri. Lho, iki kok Buo apa iki? privasi status iku. Privasi status apa kok ngecuk gomu ireng itu. Gak apa-apa. Ireng penting nyambut gawene oke, gak ngono sih. Iya. Daripada ojo wis tulang lunak. Tulang lunak. Anjir tulang lunak. Ya kalau kita bawa apa? Daging. Ustaz itu Andri yo. Ojo. Mampu tangan gue. Yo gak mampu lho iki ne. Iki tak goleng nek sik Andri. Ayo. Ayo nganti keblondok-blondok kayaknya. Jono kon. Sing bongon iki jeti omes apa jane? Ayo. Mbok sing ndek makakno. Ora ketok teko embong ono kasur ono ngene gawe picet ae. Ono terus bayar. Kon malah ngecer gue kene ta? Oh, gugu iki Nanti. untuk garap aku iki. Nang ndi? Nang omah dhewe gawe kamar. Gawe pawon. Ambek gawe gudang. Nah, ya sini gak nukangi cuma yo ngewangi tapi sampun awake. Pawon. Iku lho apa gawe dapur cantik. Dapurku kan teko kayu. Wis Dapurmu tuh kok kayu. Layakno atas. wis puyuh duduk aku rek iku lak. Wis aku rapo kabeh doyong terus. Akhire karo mama karo bunda. Kalau palu kan kayak aku. Ngene iki Gerak-gerak itu. Akrak ro. Apa ngaran iki lho? Cau. Cau dandang iki lho. Jenang iki wong ngene warnane. ngene iki wong tertentu tok. Udah iso kok dari kabeh gelem ngene. Lah ngene iki ya terus ana wong ngelokno. Kon kok lo mesti tak wali. Biasane iki kula tantang weteng sampean ki didelek ta kan.
jangan meremehkan orang gendut. Iya. Karena Ya karena gendut. Karena orang gendut itu ada istimewanya sendiri. cek tanganku cek tuh gede. Nah, ya Allah, gitu ya Allah. Oh, keren. Mana ta? Mana ta? Mari kon gue tak waras. Hilang kabeh penyakit gue. Ojo diterus. Ora wis ta penak. Aduh, ya Allah, ya Allah. Aku menjadi mahput mah gak apa-apa, menjadi kon iso luar kabeh aku. Ilo rumah tambah, Pak. Ora penak iki. Penak piye ya tambah? Penak wis ta lho, bro ta. Kencet kok gak sambatan, kok sambatan iki lho. Kencet nganu barang empuk aja nih. Emput. Aduh. Joko nang bekam, Put. Dibekam ae hari. Salah iki yo. Iki Gak mampu Mbak pijeti tangan. Bekam mbak iku lho. Bat. iso. Wah, gede ya. Bekam juga, Bu. Kayak bekam hari ini. Bekam gak lho. Bekam hari ini. Main bal-balan iku lho. Iya, tapi bekam. Apa di bekam ya? Aku arek nyeminane ya. Lon guys. Awake kaya jenang itu. Iya. Penati-hati kon nek kowe gawe Oh. mati comoti kan titik niku. Awake legrek. Strukturnya kayak senang, tapi warnanya kayak madu mongso. Paling blasteran iki. Madu mongso marengan, gak jelas ya. Kok luwur jempolamu. Iki jempolan. Mbok. Iki lho jempolan, iki dudu jempolan. Ora gampang. Asine genah tadi jagung pijet iki. Ganti yo, sikil yo. Ya kere sikil gak apa-apa sikil. Ojo sikil ngawur itu kan nunggu negara. Kayak lele Galatama nek karo iki. Iki bobot iki ono iki lek. Sak sesek tok lho pirang kintal gitu. Piro? Badan ayo, pirang kintal. Paling orang kita setengah. Tara karo Mas Ari. Yo. Lah mesti tengah tekuk ngelo. Mari kok. Lho. Kentol kok nongko. Tepak iki. Zaman purba diburu kon temenan. Aku turu mau digete kewan bodel. Yo kan dibedil. Cocok. Jelas ditunu. Sampai. Masa menjojok yo gak antep lah. Nek dibedil. Ya langsung ditunu, kawan kayu. Aduh. Nek aku dicuai jalan batu. Yo. Konsep zaman megalitikum aja. Cek zaman ini omnibus Omnibus. plot omnibus itu Kerjamu nama apa, Mas? kerjaku saya kami jadi kon ini kok Radio uang. Kamu pernah ingin sih? nggak piye Sakit tahu. Oi. Terus aku tadi binaragawan pantes agak. Belum belum ngerti ndi ana blunge No, lah godir ana blunge kutir belum. gede dipakai siji lah ya Kak kuat Aku biasanya asam masuk apa nek kene lho luwur kadang. yo tak ditane Ojo karo sikit. kadung Nanti karo sikit lecu. wis kadung Ojo karo sikit. ora apa-apa enteng gak apa-apa yo kene jempol aku Terus lah diginjel kok petak. Aduh. gak kan dipijet ambek tangan Dri iki dilontara madhep nang burine lho Masalah. Ya gak iso ngene karo kene aku ndelok. gulung lon arek ganti gulung Manuk apa sing iso menyendas iki? Burung hantu ya. lupuk iku Ada modern porno. gak yo tak benakno Dri tak benakno
Cocok nolak itu dalam kasihan Brandon memang ngisor ini. Brandon lah yang tersiksa cepet-cepet hari ini. Dari kan cuma kalau serat kan ayo Brandon menikah itu larinya. Brandon mulai samping itu. Wah, lah terima gawe nganu ya nganu. Sopo? Gara-gara ada budel. Minimal Kayak artis aku. Ngomongin ya. nomor satu. Ngomongin. Nomor mau coba no kita nunggu kayak melemur itu. Ya lunu. Emang orang mungkin ini buat apa? Ah, ini kita gak coba. Mari kita tangan. Yang rusak. Uang itu rusone. Rusak, tewan kok kerja paksa ngono model. Iya. Kerja Rudi. Rodi. Ini kalau tak undang gue dewe aku mau ya. Mesti ae, untuk lah gak bayar, lah gak bayar. Ya mau lihat bisa pegah. Lah iya bener ya. Ono kunuke kok pura-pura. Kalau satu peko itu. Enak kok nek turu, bantalmu loroan. Kene yo. Terus iki lho. Iya. Kayak real good. Iya iku Mas. Mbok pernah ngono kan koyo nut ngono. Iki. Heeh. Kene. Ya sudah ya sih gue pakai darah Sing kene. Darah kene. Ya saya gue Iki darah ndi sih iki? Blitar ngulang. Kayakno but. Iki awakmu wis kelebihan cairan kan gua harus dipompa cairanmu. Tapi yang bolongannya mesti siji kayak ketok cairan. Hah? Udah dibolongi sih pinggir kene. Iya. Kan keren ngono lho. Tak iseni lah ya metu maneh kok emang. Iya. Enak. Aku lho karo gegere lho, gegane lho mesti. Delon ta lah. Jenenge Ini kan belum. Belum tulang punggung iki lho, tulang punggung. Kon jare tulang punggung kok kayak ngene, gak ono blas ngene. jenenge yang istimewa yang ini iki. Pikir di sini. Dikek kenikmatan Gusti Allah. Nah, itu rutin sini di kemang lho. Ojo ra cilik-cilik. Ki ora kudu nang gomu. Boleh ono angin betul lah iso perlu. Mapes. Sumpet awane. Anjes. Wedi ya. Kene sakit. Iku pe. Lho. Lah kok mijitmu ngono rek terlalu kasar iki. Kan ayo bojomu sambat ae. Bojo ndi? Yo ya lali bojo. Dagangan hari ini. Ucang KTP. Asline ya wis model-model dulu. Mesti aku tak leres iki. Ayo mati. Nyo mati tuk Piye? Dipaloni ya. Tuk ngono. Ngene. Nah, ini tak benak wae. Supaya uruan naik gajah. Karena